Maju maneng satu langkah. Ayo kowe, ditoke dari saklono. Punika melampah kanthi alon. Rupa kaya dapurang pring patri slantrah maju. Sithik demi sithik maju. Aja nang latah. Allahumma sholli sholatan kamilatan wa sallim salaman ala sayyidina Muhammadin dan lalu di puraku dan mari sukabi puraku waktu kodok dirawani waktu dan dirawani. Kowe ngerti mau apa penting selawat mana? Yo astagfirullah roba ayo sama-sama juga ya astagfirullah kita ya mampu elek mampu sholat ditambah yo kaya ae-ae sing tenan ah iki sing tenan iki kok malah guyu wae kok ora ayo balik ora suci dem mati oh bagul endang-endang Abi dah. Moto. Iki bro masih nyempet apa yo? Ayo, aku dhewe. Ayo ora pepe maju niko. Wes alon. Saya mudun anggone repepeh. Lakune saya alon. Nah, bisa. Mudun bisa. Saya dilosor. Yo, pancine duyune metu. Sik. Awak dhewe kok ora pantes kan. Awak dhewe. Hah? Nyanyi wae, nandane kok duket. Ketok wis sedyo ke. Bantong gimana? Awak dhewe di penyanyi yo, Met. Awak dhewe di penyanyi. Lek rugi jenenge. Bakul pring. Ojo kok nyanyi aku ki. Ora iso. Aku ki. Wis bekeri aku tidak kira. Tekan kiri nyanyi. Ha iki sing kok ngerti vokale wong sekari bae. Gitu. Iki nek rugi jenenge. Gitu tak gawak-gawak kaya rene. Gitu. Alhamdulillah awak dhewe disponsori klambi karo Ditahos. Makasih. Sesuk meneh yo. Nante, alhamdulillah. Tidak sponsor bayare kok apa nang Des? Aku disponsori karo Bakul Leting. Teleke mono. Ya, saiki diragoke. Men ini kita menari bersama. Dansa ya. Kita mari ojo kowe. Lagu apa? Ngene iki. Sing tari nek cek dikit. Aduh, sing aku ramis ning atiku miris duri rasane apa wis ana gantine. Ha iki dasare lho. Delok ya kok nyanyi. Terus iki aku
kok suruh ngidul. Ora iso kowe. Riko kowe didunggake ngono dodot. Nah, riko ngadeg nah. Kurang tua. Aduh, diseret iso ya. Wes kene wae. Ya. Nah ini yo. Riko suling sik. Tiluli. Haji ana lagune rapayu, anak bojoku keleh. Ayo, Riko grek-grek ya wong loro ya. Ayo. Riko. Ayo, Lerut. Ayo Lerut. Tak brodute kok piye? Sak-sae kene manut ae iki lagu apa wae. Yo. Kita yo. Napa sak ngono to dadi kok iki?